Nggih, selamat malam Mbak Ut. Nggih, menika para tamu nedhengipun dahar. Nggih, nembe. Iki diaturke. Lelagon nggih, langgam. Langgam? Bawane sampun wau nggih. Nggih. Kantun langgamipun sumangga kalajengaken. Diaturke apa iki, Cang? Wayangane ya. Monggo ingkang sampun pikantuk dedharan sami kali mardu mardikaning penggalih sinambi mersani gorengipun kanca-kanca Sri Kandi Music campur sarine wong duwe gawe sak Indonesia. Thank you.
kare ngopo? Karene kudu arep kewirangan to, Mas. Oh, alah. Bali-bali nek latihan ra tau ngajak-ajak ya koyo ngene. Kuting aku. Aku lek wis ngomong, nek bocah-bocah latihan mbok yo nyusul, wong do ditransporti kok yo angel. Lah biasane yo lek mandeg-greg ngono kok iso jebablas lah mulo. Reng, nggih Mas. Ya wis rada sore iki dari yo meh rampung iki Widowati langsung dijumenengke. Ngoten iki. Apa loro iki saka Boyolali? Boyolali. Wi anu saka ngendi Boyolali kota? Winong. Wi Winong. Monggo, sing priwes sa yen sing. Iji katur ibu bapak ingin sampun nampi baju gatan cuma aku kasun ngedapi kanti merdu merdikani bekali. Iji. Oke. Ngatan iji. Iji ada panyunan. Panyunan apa Pak Pur? Sekar melati rinunce. Oh melati rinunce. Ngatan iji. Makin iji sakit pun aturakan. Mbak menawi kapurwakan bawa penjeringan nih kang bawah nih iji Bapak Pur. Iji tes tes 1, 2, 3, 3, 2, 1 dicoba. Yes, pokoknya yang penting gak ada yang maju ngono. Kita yang penting bahagia. Aku lah kudonton ke jam songo lho Mas. Iya aku yuk. Umpamane mengkumpi kok kecelitut. Oke. Gandeng aku rumangsani apa aku wis tuwa. Biasanya nek mungkah rada mengge-mengge. Oke. Mangga disambung. Mengge disurung sama. Oke. Mengge dikumpul ke yuk. Ditudul. Satu angkat dulu ada roncen melati oce sekedap